Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Amma ba'du. Pertama-tama kula panjatakan puji sinarang syukur dumateng Allah subhanahu wa ta'ala kang sampun nyukani pinten-pinten kenikmatan dumateng kula lan sampean sedaya, sehingga alhamdulillah pada siang puniki kula lan sampean sedaya masih saged bersilaturahmi dateng halamanipun Bapak Karita Japong utawi Ibu Nunah alias Ibu Naryunah sekeluarga dalam rangka hajat yaniku dinten iki Bapak Karita Japong Ibu Nunah sewek ngontenakan hajat syukuran rasulan yaniku putune ingkang istri setunggal Senok Talita Putri kaping kali Senok Kalista Bilqis Maharani. Mugi-mugi amawon sesampune dirasuli putune kang nami Senok Talita Putri lan Senok Kalista Bilqis Maharani dadosaken lare kang solehah turut berbakti dumeteng tiang sepuh kaliye uga mbok bapak tuane berguna bagi nusa bangsa lan agama. Amin amin ya rabbal alamin. Amin Allahumma amin. Selajengnya kula ngucapakan matur kesuwun dumateng seni rombongan arak-arakan Manuk Dangdut PMJ. Alhamdulillah saniki sampun menepati undangan kami sekeluarga tepat dugi pada waktune. Lan selajengnya kula ngucapakan matur kesuwun dumateng pemerintah desa Mangunjaya kang sampun ngijinakan acara hajat syukuran kami sekeluarga. Uga kula ngucapakan matur kesuwun malih dumateng Bapak Ibu Pajengan tangga batur lan sedulur baris lanang baris wadone utawi barise Bapak Karita lan baris wadone Ibu Nuna sekeluarga membantu hajatan kami sekeluarga sing awit dina wingi sampai tekan dina kiyen. Insyaallah arak-arakan niku diparing lancar boten wonten alangan pun apapun. Amin ya robbal alamin. Amin Allahumma amin. Para bapak ibu kula mewakili utawi ngisi acara sambutan iki mewakili bapak ibu tuan rumah yen iki kangen ngisi acara kaul. Mangga dimulai mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Amin agung pala marta dermog jog tanpa larapan lirka dia pucuk dan telorong akan kulang emban duta warana yen duta namineng kongkonan warana warana namineng pangucap sanes pangucap kula pak bu kula niki kewakilan pangucape Ibu Nunah sekeluarga sing duweni ucap yeniku Ibu Nunah. Sanalikane waktu bengen Ibu Nunah duweni anak ingkang nami Senok Rustini. Mung pada waktu bengen Senok Rustini iki dirasuliki ora bisa ditumpakaken ing arak-arakan. Karena apa? Karena Ibu Nunah mekayane masih mabur-mabur bae, masih sering mangkat ning luar. Dadi ora bisa ditumpakaken ing arak-arakan. Dadi Ibu Nunah sanalikana waktu semana ngucap ya Allah Gusti lagi ning anak mah beli bisa ditumpakakan ning arak-arakan waktu rasulan. Nah saniki lamona mengko besuk due putu lanang ya disunati ditumpakan ning arak-arakan lamon due putu wadon mengko bakalnya ditumpakakan ning arak-arakan atau dirasuli. Nah sekian alhamdulillah Ibu Nunah duwe putu wadon yaniku Senok Talita Putri lan Senok Kalista Bilqis Maharani. Sanalikane waktu bengan Ibu Nunah kang ngucap kaya konon sakin arepan dibayar kelawan bukti asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah kula anyak senen ora pangaran sejene Gusti Allah lan kula anyak senen Kanjeng Nabi Muhammad iku utusan Gusti Allah. Ana paribasane sekar kentir kentar. Yen kentar kegawan ning angin kentir, kentir kegawan ning banyu rep sirepan masrep gabau taning lelaran ucapan kaula Ibu Nunah sampun lubar luar. Guruk-guruk enteng guruk-guruk uruk Kang Eru dalam pripun wa seniki
kanggo ngormati Senok Talita Putri lan Senok Kalista Bilqis Maharani sing lagi dijajar penganten karena penjalukanane Ibu Nunah niki wis kalaksanan ngrasuli terus jajaraken penganten terus bakal ditumpakkan ing arak-arakan sedurunge mangkat Senok Talita Putri karo Senok Bilqis niki njaluk dihormati kenang tangga batur rakyat sedulure njaluk temoan. Jadi jaluk lagune penganten bari, penganten bari, salawak. Penganten baru, penganten bari makang Karita Japong karo bunyi nah, kawis bari. Penganten bari mah, kanggo bres kok. Iya, kanggo bres wis bari. Wah, wah darpan, temuannya sekian wah. Ben, la ilallah, yakin nang. Enten-enten sing awet esuk tekan wae pendung masih kapan bae. Ya ora bakatanku temuane ben. Sakiyen. Ayo mangga wae. Ayo mangga lagune pengantin baru ngormati Senok Talita Putri karo Senok Kalista Bilqis Maharani. Mangga pengantin baru. Heeh, wak, belu kendingin sindene, wak. Mas ini kan di sindene. Sindene lagi dangdan durung pragat, wak. La ilaha illallah. Yes, koreang wae. Aku panitia. Ana suara klung-klung-klung-klung berarti pemusiknya pengen nginung panitia. Mangga lagunya penganten baru. Sumangga kangge keluargane Bapak Karita Ibu Nunas Dwi Haja baris lanang sareng baris wadone diaturi dalane mutere Dwi Triciane mantes den sawang wadongon lan lanang Bapak Karita ari si pengante si Minuna siti tembangi karo somai gawe ngebu gawe ngebu sing dadi lanang Bapak Karita sumpinge kembang kembang wijaya Ibu Nuna di wadon mamai Ratu Bilqis selendang pelangi harum mewangi nenda dene ala nenda dene yen laku Saya dan orang kelas.
sing paling sayang. Bapak karitanya, majikan lanangnya. Eling-eling mabang, eling-eling anak mumpung ni adonya bapak jalan. Sampai
kesung. Arep kan reang blegar wis suwis, Ruk.